Nggih, Mbak. Mahardikeng tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwaseh wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Saksampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Minangkani pamundutan keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iraan rebutan pusaka Kiai Pamungkas seri perangan Pangeran Indraswara Ngratu. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi Wondene Pranoto Pakeliran. Dipun tindakan Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lighting katindakan Dimas Ladu Aldiansah. Wondene Pangrenggo Busono. Dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko.
Winarung ungling Gong Somadularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi pesinden. Katindakan Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakan Dimas Hadi Prayitno. Wontine Wiraswara. Katindakan Bapak Miranda so Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakan Dimas Ari Semprul. Roko Mas Edi Watono sarto Dimas Udin Galdowo. Pagelaran sandiwara ketoprak Wahyu Manggolo dipun sengguyung WM Audio. Ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Kraton Galuh Pakuwon. Prabu Dirga Kesuma ing dalu menika kaparagani Bapak Begek Ari Warsito. Garwa Dyah Ayu Pramuni katindaken Mas Menik Widyawati. Patih Doro Dento kaparagani Roko Mas Andi Prastyo. Pangeran Suryo Andoko katindakan Dimas Beguk Wiyanto. Pangeran Indraswara kaparagani Dimas Bagong Sutrisno. Dewi Intan Pramesti katindakan Mas Tata Wulandari. Pangeran Sepuh Suhana Praja kaparagani Roko Mas Anom Suharyanto. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Salajengipun gambaraken wonten ing pertapan Gunung Cerming. Resi Sarpa Wulung katindakan Roko Mas Judek Prakoso. Tenung katindakan Dimas Riko Saputra. Salajengipun gambaraken wonten ing Gunung Welirang. Resi Pancawara kaparagane Dimas Abdul Sutopo. Anjar Dewi katindakan Mas Diah Maharani. Nyai Patih Renjani katindakan Mbak Ayu Sri Poncowati. Retno Sari kaparagani Mas Uut Sutriana wonten Joko Waskita. Katindakan Dimas Abi Rojali. Salajengipun gambaraken wonten Gunung Salak. Resi Kalawiso katindakan Dimas Bagus Suyanto. Wonten Joko Samudra. Kaparagani Dimas Eko Pranoto. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindakan trio pelawak Wahyu Manggolo. Cak Sendor. Dimas Rokim sarta Bapak Mogol. Ingkang dipun biyantu bintang tamu Cak Sariman. Mban katindakan siji arum somplak kabiyantu siswak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutrisno. Mangga para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Ito Sagutra kula warga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah.
sarta sugeng hamriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun, nuwun. Tresno kelawan Kang Mas. Kula tresno salah dumateng panjenengan. Tulusing batos. Tulus. Ora bedane aku. Bareng sliramu unggah-unggahe kelawan aku. Dina iki sliramu tak tampa Tresno. Kados ngaten. Mula saka kuwe diajeng Intan Pramasti. Tresnaku tulusing batinku kelawan sliramu. Kula ugi kados ngaten. Tresno kula lair batin dumateng panjenengan Mas. Sopo manis kaya
Intan Pramesti. Woi, Suryo, Wonten ingkang para-para. tumindak apa kawan kadang Intan Pramesti? Tumindak menapa kalian kadang kula piyambak, Rama? Kula menika tresna kalian ingkang Pati. Piye? Kula tresna kalawan Intan Pramesti, Rama. Jadi kepareng Intan Pramesti menika ajeng kula pundhut garwa. Kowe iki waras tau. Kula menika tasih waras. Yen kowe iki waras ora wuru, ora mongko jeneng Intan Pramesti iki sekadangmu dhewe. Kula ngertos yen Intan Pramesti menika tasih kadang kula piyambak. Nanging rasa tresna kula menika mligi kangge kadang kula Intan Pramesti Rama. Mula Rama ing kepareng kula dawuh kalian Intan Pramesti. Jagat iki tebaning ombo, ora mung sak godhong kilor. Nggih. Wanita kang sulestya ing warna isih akeh. Kejaba mung Intan. Yo kene kok nganti sira seneng lawan sedulurmu dhewe. Umpama ing mengkono dingerteni kabeh para nayaka praja ing Praja Galuh Pakuwon. Padha wae kowe bakal mirang-mirangke wong tuwa. Dianggep yen aku ora bisa pitutur kelawan anak. Rama, senajan jagat menika digelar rama wanita menika kathah, nanging wonten ing rasa manah kula, batos kula menika mboten wonten wanita kajaba Intan Pramesti. Yen mangkene pura, yen kula menika mboten kelampan dados garwanipun Intan Pramesti, kula entengke pati kula. Cukup. Surya Anduk. Nggih. Gelem ora gelem dina iki kowe kudu pisah lawan kadangmu Intan Pramesti. Kula menika kedah pisah kalih Intan Pramesti. Rama nganti kukuting jagat kula badhe pisah kalih Intan Pramesti. Ngono. Yen ngono kowe iki dudu menungso. Pindaning kewan sing sikil papat kae kowe. Kok panjenengan duwe ketan kados ngaten? Napa kula menika lepat? Ayo luput to nganggo banget. Mergo Intan Pramesti iki sing kadangmu dhewe ya kene arep gopek bojo. Senajan Intan Pramesti menika tasih kadang kula. Sinten kemawon ingkang dados pepalang kula anggen kula menika mundhut garwa kalian Intan Pramesti kula singkirake wonten karepan kula. Kaya ngono kuwi pakatimu. Ngerti kaya ngono. Yen nalika kowe isih cilik, kowe tak pateni pisan bareng lawan bapakmu, ya wong tuamu. Lho, yen ngono cetha. Kula menika mboten putra panjenengan. Nalika reka semanten kula pejahi ora bedane wong tuamu. Satenane wong tuaku niku ingkang mejahi panjenengan. Nggih. Pancen ora kowe. Tenane kowe iki mung anak sambungan mumpingan. Mergo sapatining Sudarmamu dur ibumu ndak pundhut garwa. Mula kanthi yen kowe ora manut pituturku. Aku tetep tega lawan kowe, Suryan. Ora bedane aku dina iki aku jangkar kawan kowe. Kowe wis wani mateni wong tuaku. Apa meneh kowe bakal misahke katresanku. Dina iki tak teter sepiro kadidayan. Ya Gus tabrak. Ya, sorry, Agung. Ayo
perkawis Intan Pramesti menika tresna kalian kula. Kula ngimbangi katresnanipun Intan Pramesti. Ajeng kula pundhut garwa. Nanging dipun pepalangi kalian Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Dirga Kusuma. Dirga Kusuma. Sabanjuri Kula menika kedah pisah kalih Intan Pramesti. Kula mboten purun. Ajeng dadosake pasulayan Kanjeng Rama Dirga Kusuma menika ndika yen kula menika boten putranipun Rama Dirga Kusuma. Kula menika dipun tinggas pramila. Sakniki pun cerita lan gamblang panjenengan bloko kemawon. Satenane kula menika putranipun sinten? Surya Ndaka, ya. Yen pancen sliramu nyuwun pirsa bab kuwi, ning kene ibu bakal bloko. Lamun tak tutup-tutupono saya suwe kowe uga bakal mangerteni. Pancen sejatine kowe dudu putrane Rama Prabu Dirga Kusuma. Nanging kowe putrane bupati saka Pasir Batang nggih, kang aran Surya Dahana. Surya Dahana menika tiyang sepuh kula. Iya. Lajeng sedanipun tiyang sepuh kula menika dipun krenah kalian tiyang napa dipun kersake marang Gusti. Ramamu sedane kang krenah dene salah sawijine paon. Sinten? Ya ora ana liya Dirga Kusuma. Dirga Kusuma. Gon kula menika ngipi pramila reh ning tiyang sepuh kula menika dipun klenah kalian tiyang kula jangkae kula mung kula piyambak. Menapa panjenengan menika nyandhek? Gene ora. Panjenengan Sliramu kuwi badan sak jaga. Yen arep gawe geger ana ing Kepo Kencana. Teges kowe kuwi arep soroh pati. Ibu. Inggih, panjen kula menika badan sak jaga. Napa kula menika cukup mendel kemawon. Yang tiang sepuh kula menika dipun krenah kalih tiyang. Yen kula menika panjenengan candhek jumangkah ajeng bales patine tiyang sepuh kula. Nggih, mboten napa-napa. Nanging ibu dinten sakmenika kula kepengin dadi ratu wonten ing Kalpakpon. Kowe kepengin dadi ratu? Nggih. Yer Surya Ndaka. Wonten menapa? Pangangen-angenmu kepengin dadi ratu ning Galopekuwon. Apa bisa kelakon? Bisa Sang Putri. Pangapunten. Wah, keramike terus kebes. Mateni wong. Ora usah gagas perkara keramik teles. Kula keplesih teng buri. Kakang Pati. Nggih. Kok pinjan ngendika badhe klakon. Kamu kok pinjan mangertosi kiambak. Cara silah para raton ingkang jumeneng ratu ora ana liya Indraswara nggih. Merga turustos Bapa Raja lan Ibu Ratu. Pancen boten sisih pangandika panjenengan. Lah kok kowe Cara silah para raton menika kewenang jumeneng ratu wonten ing praja Galuh Pakuwon boten sanes namung Kanjeng Pangeran Indraswara. Merga napa? Patutan Bapa Raja lan Ibu Ratu. Nah, Menawi panjenengan mung garwa ampil. ora kleru. Nanging kula badhe nyuwun pirsa. Cara silah para raton niku kendamel sinten? Ya menungsa. Manusa. Tata cara negara sing damel Ya uga menungsa. manusa. Sing ngowahi nggih kudu manusa. Sing ngowahi kudu menungsa. Nggih. Lah banjur sing kudu ngowahi sapa? Panjenengan. Lho.
Dados sisilah paraton menika saged dipunewahi Paman. Saged den saged mergo sing gawe ya doyan sego sambil. Ibu, Oh, dene panjenengan menika nggih garwa ratu wonten ing Galuh Pakuwon. Sisilah pararaton kala wau dipun ilang kemawon. Atur panjenengan sing saged ngowahi kula lah margine kados pundi Kakang Pati? ngeten. Panjenengan menika dados garwanipun Sang Prabu wonten ing Galuh Pakuwon. Niku ancik-ancik wangkine bojo panjenengan. Eling tak mboten sing mateni garwa panjenengan sinten? Kang Mas Dirgakusuma. Sang Prabu Dirgakusuma. Nggih to? Napa putra panjenengan Raden Surya Handaka upami mangertosi perkawis menika napa mung cukup mendel anak lanang kedahipun saged mendem jero mikul dhuwur jenenge wong tuwa. Oh. Iki lho, Kanjeng Ibu. Pramila, rene kula menika kepengin dados ratu. Kedahipun panjenengan menika nuruti apa kang dados sedya kula. Ning sakjroning atiku pancen kepengin nuruti kabeh kekarepanmu, Nger. Nang apa aku bisa? Ing kedahipun panjenengan menika budidaya. Kados pundi kula menika dados ratu wonten ing Galuh Pakuwon. Kamon kok Kang Mas Pati. Galuh Pakuwon menika keraton ingkang ageng. Oh nggih, wilanganing prajurit kathah sanget. Ah. Ning kabeh wau Jerbasuki mawa Pratbya panjangka tanpa dijangkah boten badhe kelakon. Ora nggih ha? Lah iya lah ngeten. Watu sandungan wonten ing Galuh Pakuwon kalih. Loro. Nggih, Sinten menika? setunggal keng garwa. Kang Mas Prabu Dirgakusuma. Nah, keng angka kaping kalih Indraswara. Indraswara. Niku sing calon ratu tos bejangipun. Niku ngegarwa kudu mati, Indraswara kudu mati. Nek ora mati, nggih sengara kelakon. Carane kados pundi? Terus sing Lho, kudu mateni. Panjenengan menika ngertos piyambak, prajurit ingkang tunduk kemit menika kathah. Perkara cara ki mengko pegawe aku. Ning ya kudu ana opahe. Lho, nek ana opahe ya pegah no saiki ana barang gratis. Nggih, kula ngertos. Dados panjenengan menika sagah. Cara kala wau mejahi kekalih kala wau. Heeh. Indraswara kali Kanjeng Rama. Nah, Panjenengan nyuwun opah. opah. Monggo. Kakang Pati. Hmm. Yen perkara apa aja kuwatir. Bondo donya sak jalukmu bakal tak wenehke. Nggih napa bondo donya wong patih kula pangkat nggih pun duwe patih. Kreta. Donyane ra karuan. Kreta panjenengan dereng gadahi. Kreta 17. Lho. Kreta 17 gadani sinten? Hah? Dan kula Lah terus yen bondo donya piyan boten purun terus ngersake napa? Upami kula ngersakaken panjenengan ngoten pripun? Lah dalah. Kok ngersake aku? Panjenengan kedah dados bojo kula. Sak sampunipun ing manginipun kegarwa mati. Garwaku tak pateni. Teges aku dadi rondo. Nah, anak panjenengan dados ratu. Aku kudu gelem kok pek bojo. Lho nggih ha. Nah nyuwun sewu Kakang Pati. Panjenengan menika sampun kagungan garwa lho. Oh nggih. Lah kok ajeng mundhut bojoku? Patih arep ndek bojo 17 ya entuk-entuk ae. Lah dalah. Lho, Piye, Ger? ngeten iki mawon. Ning kula menika ora kepengin dados ratu. Napa ingkang dados panyuwun Paman Pati? Menika saged kemawon. Iki piye Ibu Ratrisno? Perkawis tresna menawi boten tresna panjangka panjenengan boten Lho, kelakon. atus pundi? Umpama aku mah ora bakal kelakon. Boten. Lho, hari milih. Nek panjenengan boten purun, Ora gelem ateges sampean. panjenengan menika Boten boten tresna. nuruti kalian kula. Wah. Boten tresna kalian kula. Sabar aku dadi Leres kanjeng Ibu. Ya piye ya? Lho, kok Saged piye? kemawon niku nggih bagus, Paman. Bagus, mung rada tuwek sithik. Nggih. Nek timbang bojo blen nggih enom kula. Nggih. Kula sago. Nek jeneng panjenengan menika tasih gadahi garwa. Tasih gadah bojo. Iya. Menawi panjenengan badhe ngepek bojo kula, bojo panjenengan uga panjenengan pegat. Nek perkara niku mengke urusan kula. Waton panjenengan sago, bojo kula tak pegiate. Yo aku sago. Ah, pun panjenengan sago pinangka dados calon bojo kula niki enten cara. Karepun kados pundi, Pak?
kersanipun boten ngawistarani. Panjenengan kedah ngupati guru ingkang jaduk kang nami Sarpa Ulung niku godange jengges santet tenung sapi turute mangke kula sing gawe geger merga napa tulas laskar panjenengan niku tasih setunggal panjenengan tasih nyengkuyang panjenengan mangke kula badhe kemplakaken kangge damel kisah wonten ing praja Galuh Pakuwon. Cara kaya ngono dimen garwaku Kang Mas Prabu Dirgakusuma mati ditenung. Wah, kula sing damel geger pas kuton kalih laskar-laskar panjenengan rumun. Iya cocok yen ngono. Ya wis saiki uga aku njaluk pamit. Aku bakal tumuju ana ing endi mau? Gone Bapa Resi Sarpa Ulur. Iya. Mengke kodoke dalane mawon. Parake ning ndi? Parake niki ngelaju. Lurus cedhak iso kepring kul. Iya. Pun, aku pamit. Nah, nawi ngaten, kula tak nglempakaken prajurit wonten ing Galuh Pakuwon. Pasir Batang. Kangge damel gidra wonten ing Kraton Galuh Pakuwon. Kula pamit, saestu lho janjine lho nggih. Awas nek lali mangke lengke. Nggih. Panjenengan sak patos, Man. Mangke kula ingkang ripe. Man. Yo lunus kemawon panjenengan menika boten pamitan. Wah, calon bojo. Kula nggih isin ah. Jenengan teng mriku pun mengke mawon. Wis ya, saiki adon gawe. Sliramu sing dimasrai supaya merjaya nane Indraswara. Ibu sing bakal golek cara dimen ramamu Prabu Dirgakusuma tumekane pati. Jadi ngaten atos-atos. Sumadyo ngrubuhake praja ing Galuh Pakuwon. Sakmenika sampun satata lan sumadyo Gusti Patih. Nah, mergo aku ngerti sumpahmu biyen, kalamun sesembahmu Hadipating Pasir Batang mati, kowe ora nrimakake. Iki tak weni sarana dalan kanggo males sedane sesembahmu. Wonten margi kangge sarana males patine sesembahan kula. Iya. Kang Baku barisaning prajurit tepake. Wonten matine Ratu Galuh Pakuwon niku rusaku. Ya. Toto go bedhawa sak cukupe. Barisaning prajurit tak pasrahke kowe. Sakmenika badhe kula tindakake. Dimen aku ora ngastarani, aku tak sesingitan. Iki ampun kuatos. Pratam temu. Nggih. Siaga makarya ngesti sanjata lumaksana mahita-hita. Tansio. Tansio. Aja tumuli bali ana ing Pasir Batang kalamun durung bisa ngrubuhke Kraton Galuh Pakuwon. Tansio.
Sambel malah. Apa? Maksudnya lho piye? Ngomong apa? Maksudnya jalan lap. Ora usah. Lho penake ora usah. Nebarno lho. Ora masjid ora ngepel. Ayo, lagi barang enggak? Apa apa? Hei, Ayo. kau mulai. Ayo. Sama. Mau piye? Apa sama di? Ayo. Wei. Ya. Ora. Ayo. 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 Lagi lap. Lah cari yo lap. Lah gebol kabeh. Beras kuning tok. Noro iki. Hei. Seragam ngene. Macam-macam yo.
dosa wae. Yo, lo nek ana kang gresok ta? Ayo karo kowe. Ayo. Karo kowe lah, aku dosa. Ora prajurit. Yo dosa.
Hey!
Iki macam apa lho?